suguhane mau sego tumpang. Tumpangnya apa, Truk? Pupu. Susu, hai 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 hai. Susu, susu, susu. Hai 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 hai. Dulang, dulang. Eh, kowe iso dulang tak kira kok sak cepet. Heh, iki tenan iki. Heh, dulang sak cepet. Aku wedi nek keraupen ra itu. Alah. Kok bocah ilfil lo malian lo. Lah. Nah, aku tak jojore matane Tris. Apa? Mbok kon nyepati apa Mas Tris? Manut Mas Tris. Ojo dicepoti sindene. Kok malah sindene. Nah, jajal. Beliki Mas Tris jajal. Mas Vektor di bojo loro. Wah, iki tengah-tengah. Manggone tengah. Kuat. Wis dikuat-kuatne Mbak. Aku ra mbayangne pola iki kaya opo. Senin Selasa Rebo ning Mbak Rara, Jumat Sabtu ning Mbak Engga. Aku ra minggu. Aku sedino ae. Aku sedino ae. Ora apa-apa. Pas lah. Iki kan mini size ya, dadi iso nyepet-nyepet. Mini size. Mini size. Oh, mini size. Size mini size. Guyu. Itu dulanan. Kene sih tak lu lucu. Duduk. Gemes aku tar bekon iku tar. Iya. Tar. Lah kok iso pas montoran. Eh dengi digonceng montor ya aku. Heeh. Aku goceng ning kene. Iso. Lho. Sing goceng ngono mau kene. Iki. Goceng aku. Ya. Ya iki dibukani aku apa Mbak Enggar? Jaluk dibuka Mbak Enggar apa Mbak Rara? Tak buka apa dibuka Mbak Enggar? Maksudmu lu kurang ajar. Lah jare kon buka ya bukaan kene. Kok paling yo kaget menurut. Murah. Ya. Ayo, ayo. Musiknya saya mendukung. Yuk, yuk. Ya Nabi salam alaika. Allah salam Muhammad. Ya Rasul salam alaika. Bintang Nabi salam alaika. Yeah.
Baskoro. Wilu jeng-jeng Mas Gareng di Bagong. Ya, enjing-enjing terus. Selamat pagi Mas Petro. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Bertemu lagi masih dalam rangkaian wingi menika bersih desa. Bersih desa ingkang wingi menika dipun adani dening para pepunden, para sedulur-sedulur ingkang lenggah mapan wonten ing Desa Mdangsongan Kecamatan Kayen Kidul Kadipaten Kadiri. Ngono ya, Tru? Heeh. Ngiras-ngirus tuh nggih menika sebagai penutup utawa closingan PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Wah, alhamdulillah. Patu. Panjane seneng ora kaya bengi iki. Poho, panjane kaya ngono wae, Tru. Ayo. Dasare kabeh sembatane karo para panitia, heeh. Kang Sarto ngaturake panuwun aja lali konjuk kanggo Kyai Demang nuriga menika bapak kepala desa utawa bapak lurah. Hayo. Kuwi jelas Mas Gareng. Nuning nggih menika ingkang pinengku kinurmatan pepunden kula Bapak Supardi, heeh. Wah, luar biasa kene iki jan kompak guyub rukun kabeh ya Mas Petruk, guyub rukun kabeh manunggal dadi siji. Kaya sing tak aturke mau ngarep agamane ora ditinggal. Budayane ya tansah diuri-uri, Kang Sarto diurip-urip. Tembunge wae Mas Gareng Dik Bagong. Tembunge wae agama A karo agama. A kuwi ora agama kuwi rusak. Sapa sing ngerasuk agama nindake apa sing dadi perintahe Gusti? Ngedohi apa sing dadi larangane Gusti? Ngerasuk agama fa insyaallah ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Ngibadah manut karo kapitayane dewi-dewi. Kabeh agama kuwi becik, kabeh agama menika sae, kadang kala ingkang ala menika menungsanipun. Oh ngono ya Dik Petruk. Ah iya. Wah, tobat. Luar biasa. Budayane ya tetep tansah digondeli, heeh, tembunge wae budaya. Budidayane manungsa ingkang ambabar marang kaendahan menika wayang, menika kesenian ingkang komplek, tontonan tuntunan ugi ngemu marang tatanan. Nggih ta? Ora mung kanggo tontonan ning tuntunane uga kecekel. Mula wong nonton wayang niku babak timbang kalian wong tirakat utawi prihatin ngeleki desane setahun pisan gelar adicara kamardikan Kang Sarto bersih desa supaya desane tembe mburine luwih maju ketimbang tahun-tahun sebelumnya. Nah, batu-batu. Pancen luar biasa. Iya. Dongane apa Dik Petruk? Heeh, dongane apa Truk? Kanggo warga masyarakat sing lenggah ana ing ya kuwi Desa Mdangsongan kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ya kuwi bersih desa Kang Sarto penutupan PHBN. Dungane Banyumili muga-muga keluarga besar ingkang lenggah ana ing desa dhewe menika Desa Mdangsongan pinaringan teguh yuwono ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin. Allahumma batu-batu ya. Luar biasa. Neneng nononong rukun Islam Mas Heru. Pepeling minangka tanda ben eling karo agamane, menungsa urip bakal mati. Ula kae nglungsungi nek menungsa iki gedhong ana kuncenana wong mati mangsa wurunga. Yah, jan. Rukun Islam kang 50 lagu menika nggih kula kentunaken dumateng Mas Agus. Mas Agus sapa, Truk?
Maksudnya saat desa ini orang yang sering Agus kepruk dasmu wendo ngecing gawe ya terus katindak no mring porosa somo aja padha tinggal ke prei tanggal papat nyang neh wah jan mayai selindi tru tangkeme iki lho iya pepiling lho selindi iki maksud e iki anu iya rukun Islam pu niku sahadate kang ongko siji gerong loro Mas kumpak. Statusnya Mas Tris le jantan. Ngono pengamat ya. Mau pengamat. Ya. Abi ya Bos. Abi jahan. Terus kang ongko loro solat dene kang talu sore weh suguhane mau sego tumpang tumpangnya apa tru? Pupu maksudnya ki lawe pupu pitik ngeten lho rasane wah jangan patupet tupet lanjut Ramadan nindakke poso dene kang ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa papat zakat ping limong ibadah haji yuk lahir rukuni Islam sampurna sip ya pepiling Mas Mio mau sih tak ada minggah ada yang pepanggungan ayo diiringi pepiling ah aku muka dimah ada yang season goro-goro pepiling yuk dados ya
kompak. Luar biasa. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Nggih. Yen kepareng besok munggah swarga. Bakune urip ning alam donya niku mung pasrah ning ora kendhat ing pambudidaya berusaha sak mampune perkara hasil tawakal pasrah karo purbaning Gusti Allah. Fa insyaallah uripe barokah, barokah lan barokah. Amin Masyarakat. Amin ya robbal alamin. Okay. Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong, wilujeng enjing. Enjing Mas Mio. Sampun titi wancinipun, wancine Monosuko ing adicara goro-goro. Betul Mas Mio. Nggih niku wau lagonipun pepeling. Iya. Mugi-mugi saged dados ngelingake kula panjenengan sami yen to kudu imbang antarane habluminannas wa habluminallah. Ngono ya Mas. Nggih kanca. Alhamdulillah. Yo, heeh. Ngaturke gujon karo manaku ya Mas. Ngaten iki tetembangan lelagon kala wau ugi wonten panyunan kang kathah dereng diaturke. Oh ngaten. Nggih. Siap oke dipinangkani niki wancine sinten? Heeh, anu Mbak Enggar karo Mbak Rara. Mbak Enggar sama Mbak Clara kepareng kepareng jumeneng dereke Mas Tris. Apa ki Mas Tris bukan apa ben spot spotnya andalan apa bukan nyepoti apa Mas Tris manut Mas Tris ojo dicepoti sindene malah sindene jajal miliki Mas Tris jajal ya ta miliki Mas Tris wajah modrian iya orjene anyar iya uka pak luar biasa Mas Tris miliki to yo miliki sinambi menika kadang-kadang niaga wonten pementasan tari piring ngeten. Oh nggih. Nggih, luar biasa nggih. Gentosan lir gumanting andhap kali inggil. Ngaten iki. Yuk. Mangga. Wayo. Oke. Oke. Wei, ada kodok preketek preketek di pinggir kali. Ayo ra, ra. Jai lepas sih soalnya. Emang kayak bangka loh. Victor joget. Didukung karo untune wis masuk. Oh iya pernah buat hijau ya. Wajan asem. Pernah buat hijau. Nek iki bangka. Persile Victor ayo tor. Bawa tor. Keren tor. Bawa Siti Ibu Kasmo. Ada kodok preketek preketek di pinggir kali. Preketek preketek bermain main preketek preketek to he raketak tor lek ning ngisor lah iki lho yo ben teko kene sik engko malah blusuk ngisor panggung repot kayak kancane ayo kotok jijinggalan lah tenan to sing dito arep kok sing dito iki apa cicilan to tor apa cicilan semangat no semangat aja to kok swara rejen iki diesel muni wae jogeti. Tak dadi gantungan kunci. Lho baju. Iki uange mbok anggit semar mesem ngono kok. Bawa ana ndek wae gubok asmara cah bagus. Oh iya Mas. Batu-batu. Rambute dawa. Ayo bayangno Mas Victor di bojo loro. Wah, tengah-tengah. Manggone tengah. Kuat. Wis dikuat-kuate mbak. Aku ra mbayangne pola iki kaya opo. Senin Selasa Rebo ning Mbak Rara, Jumat Sabtu ning Mbak Engga. Aku minggu. Aku sedino ae. Aku sedino ae. Ora apa-apa. Pas lah. Iki kan mini size ya, dadi iso nyepet-nyepet. Mini size. Mini size. Oh, mini size. Mangan guyu ya, itu dolanan. Kene sita lo lucu duduk gemes aku tar bengkon iku tar iya tar lah kok iso pas montoran dhe'e digonceng montor ya aku heeh aku gonceng ning kene iso lho sing gonceng ngono mau kene iki gonceng aku ya coba kaya ngapa ingone metu buka semoro dong Mas ya aku buka semoro pali aku nying
Ya bener. Ingkar nyingkuk. Nek neng kamera ya kaya tenan-tenan lho. Oh. Kaya apa? Nek samene gak ketok Om Dran. Oh. Nek samene gak ketok nek anu, ketok dhuwur ngono. Alah alah alah. Sing apik to mboyo jaga image ngono lho. Iya, image. Wiwit tane nyingkar malah kaya gali nyingkur ora Beb pinginan iki ora semangat ngene iki. Oh kok saiki semangatnya Bu? Lah napa ta wingi kaya ngluntruk ngono Mbak Gar ya ngluntruk dengi kaya tanduran rung disirami ngene kaya ngono lho pane kon bowoe mboten mas saiki brias ngono dhe lah iya alah lah lah ngono iki jane caper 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 pengen ditekoki nyapa kok males ra nek bocah ya lek saiki nek bocah piye to penake aduh ngono gak salting salah sinting salah sinting so sinting gitu eh Victor enak kepanjangane ya apa pikiran kotor wis kotor kotor terus wegetan tok iki irgetan lingsam yen ke mutan lelampahan kang kawuri male wendel to atresna tulus ya tresna tulus nadyan nengku bekas moro dijogeti pisan Gongo Mino ya. Iya. Yo Gongo Mino kok ngono. Ya Mas. Kita yo ge ya. Buka celuk Mbak Rara sama Mbak Enggar. Nggih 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 nggih. Kamis. Heeh. Yo yo kelutran. Sing apik to Tor. Iki dibukani aku apa Mbak Enggar? Njaluk dibuka Mbak Enggar apa Mbak Rara? Tak buka apa dibuka Mbak Enggar. Maksudmu lu kurang ajar. Lah jare kon buka yo bukaan ngene. Engko paling yo kaget ngono. Ya. Mangga. Yen liwat takut baterainya gak tau entek wae iki. Ora tau. Gak tau ya Mas. Cesesan. Yuk. Cetet tanah sak jani. Yeah.
Jane apa? Rocker sejati. Rocker. Rocker iki. Ceken-ceken Mas Wil. Allah. Wedi. Wedi tangi, tak tuntuni. Wedi nek guyonan ngene wedi teh. Dene kan mbok pilih badhe dolanan. Aku yo ngono nek anu kae yo. Tak ono ne sik. Yo. Iya, iya. Yo. Ya, ge. Minta nih. Cetet. Hey. Tak grening ati. Takut kaya marah ati. Aku kae dadi garwo. Merga lereng kupu asmoro. Urep meneh. Kaya kurang-kurang lek ngono to. Rangkepanmu jebol. Iya, didelok sik to. Lega, makasih Mbak Rara. Mos sik to. Sing wedok. Baterai sampe tak kuasa. Sing wedok kualem maem alon-alon sing lanang pola. Duet. Kele. Dulang. Wei, so dulang tak kira kok sak cepet. Heh, itenan ki. Heh, dulang sak cepet. Aku wedine keraupen ra itu. Alah, kok bocae ilfil lo malian lo. Lah. Nah, aku tak jojone matane Tris. Ojo ojo ya. Sematane yo ora yo. Lambe ya. Lambe. Oh iya. Dulang. Sing dulang baterai sing entuk rokok baterai lo. Heeh. Ayo. Allah. Dikasih mawar. Kasih mawar dong, kasih mawar toh. Mas Vektor ini sering ngerembiane rambut ya Mas Jerman ya. Iya. Domong ya. Kok iso kaya klebet terot. Ndang, musiknya sing mendukung. Musiknya sing mendukung. Musik romantis. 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 Pianis. Heeh. Romantis. Sampai Mas, musik. Dulang, beh. Oh, caca. Kayak kembang, musik romantis. Iya. Andaikan bintang. Aduh. Suara kirenya apa? Ayo Mas Rizal, sing romantis. Nah, gila. Es kayak VTV. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Rek, nyepelele Sutris. Sutris nyepelele. Kemesraan ini sayang. Inginku telah lama aku menunggu. Sekian bulan aku tanpamu itu sebagai hidup bagaikan awakmu kene kita yo suwe ra petuke iso kangen ngono paribasan sedina ora petuk koyo setahun didep cekes sopet dapet jagung cekes sama mu kenapa roman bareng
Semagadir. Lol, Semagadir. Kowe iki yo ndang jumeneng to, Nduk. Nah. Jumeneng, jumeneng tres, jumeneng tres. Digadekno. Wis. Alon-alon, alon-alon lho. Ayo, ayo. Musiknya saya mendukung. Yuk, yuk. Ya Nabi salam alaika. Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Rasul salam alaika. Nabi salam alaika. Putri Kadya Komorati ingkang ngagung kados Komodo. Komodo. Apa eneng maten nek mlaku ning ngono. Lha apa jane iringan iso enek pitik kawit barang kok. Duet berdua. Duet berdua. Merdeka mawon lagune. Merdeka. Hei, maksud e ki senengmu wong loro apa? Walah tak kerone. Apa wis merdeka? Apa sayang? Aku manut sing musik wae ora apa. Musik-musik saja. Apa? Sing musik. Jojon sing musik dangdut ben romantis pakai ral apa kau bagaikan rawana. Eh kuwi gak duet kuwi gak duet sing duet ta sing terus menciru kerinduan gala-gala jambu alas ketingale wonten ingkang nyuwun jambu alas gala-gala apa jambu alas gala-gala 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 mas gala-gala yuk wah jan suwe aku nanyo iki iya eh iki kan mbok gowo iki mbok ki apa ndang dilungne no piye cie aku ora tau lho kene iki yo ditaokne makane ayo gala-gala heeh dihayati lho yo iso mas ayo oh ya ben ngomong sih heeh gala-gala cahyu ngono ata aku izin iya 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 aku malu wes langsung wes makasih sayang iya aduh wah rasa turu ya wes gemes mending aku lho lah kuwi apik era mo apik era apik era nggih sekali lagi ya mas ya oh iya toh aku bar iki yo suwi ora petok sampean anake bar iki yo disumbutke dik sintar mbak Dwi yo iya peh kok gantine sayang lho lho nggih. Wo wo wo. Sing musik mawon, sing musik mawon, sing musik mawon. Nggih. Adalah ya. Angger ngidul kok. Hah? Nyapur awane. Agetmu. Ki mau tapi aman nak yo. Aman. Ki wedake ra sering wayangan nak kene. Iya, iya. Apa? Apa? Iming-iming. Oh, iming-iming. Aku kok wedi to, Mas? Iki tumomu ceblok ape, Mas. Anu to, sore ono to. Dikebuk wetenge, Wi. Tak kebone apa piye? Mas Arif. Oh, wo, Victor. Ningku mbok pupuk malah ningku. Heh. Bar iki lah di dua tas. Setrum. Yo, iming-iming. Coba kaya ngapa, Mas Tris, Sutris? Mas Mio dalam niku mukbang. Hah? Mukbang. Mukbang, makan besar. Makan besar. Ya. Alhamdulillah mugi-mugi rezekine sedaya masyarakat wonten ing tlatah Bangsongan. Bangsongan barokah. Amin. Nggih, barokah dunia. Kok iso nitik Pak Lurah ki dono driyahe sedekah hebat iki piye, Mas? Biasanya kan gih kalih kulo kulo nek kalih piantun mereka pun kenal kabeh to, Mas. Eh, karo wong Bangsongane wis akrab. Akrab no kulo. Karo Bapak Lurah? Kalih Bapak Lurah pun kentel biasanya ngewahi duit kulo. Bapak Lurah, Bapak Supardi iki? Nggih. Kapan aku ora tau roh. Pedhok teng alun-alun yo piye tanggapan sepi mbah lung satus. Mbak Bapak Supardi kuwi. Nggih. Eh. Petuk ning pinggir atan piye yo tanggapan sepi mbah lung 100. Bayo. Niki wau teng riki nggih panggih. Heeh. Piye yo tanggapan alhamdulillah nderekne Mas Akbar rada rame mbah. Gorene 200 balekno. Masa yo sekelase mbah lurah ngutang iki awakmu lho. Lah nek kali piantun mriki jan kula pun tepang kula. Iya. Watase sing tukang adang mau nggih tepang. Eh, tukang adang tenipun Bu Sadina. Bu Sadina sing adang sing adang meng kok iso apal kabeh lho. Eh Bu
sing tukang isah-isah niku nggih wonten isah-isah sing Bu Siti Kapsah. Oh. Wah, kok siapa lah aku ora apa lho, Mas. Nggih, tak catet tok. Lah kere. Ayo nyuwun sewu ning kene iki kadandan iki ditunggoni karo dulurku lanang. Sinten? Iwan. Sopo wi Iwane? Tekoni guyang guyu ngene. Sopo kuwi aku ora roh iki? Aku ki adep-adepan kaya wong ngoco. Kuwi iki perangkat desa apa seorang apa ngono ning kene iki? Kuwi iki koncane Naya Dipati. Apa kuwi? Ono ning kayangan. Sopo jenenge? An Iwan. Iwan. Bagus ae. Oh, bagus. Kali jenengan 11-12. Kok wong-wong do guyu ta ya prasangka ra menak to. Lah, tenah yo jenengan kan bagus. Panipun Mas Iwan yo bagus. Dadi jenengan nek dijejer ngono persis kaya jambe siniger. Jos. Jos. Hah. Lho, wong-wong kok do guyu ra penak to ya. Guyu. Sip. Engko gegek wong rada kurang sakenongan. Ya diwai kempul. Luar biasa. Alhamdulillah matur gunging panuwun PHBN dan Bersih Desa gelar adicara wayangan Mas. Wayang Tio. Kulit wujud melestarikan budaya seni tradisi. Ya. Jangan biarkan identitas kita direbut oleh bangsa lain. Rahayu wayang kulit Indonesia. Betul. Jenengan nggih pun dangu dadi dalang. Aku belajar dalang itu mulai kelas 2 SD Mas Mio. Sampai sekarang. Tak tekoni nggih saged. Lho, tekoni babakan pedalangan? Iya ta. Ya mesti iso wis pirang-pirang tahun dadi dalang kok. Wayang sak mene mbane. Heeh. Sing ora tau turu sapa? Lho wayange kabeh nek wis mlebu kotak wis ora dienggo karo dalange iki kabeh turu Mas Mio. Alah, enek sitok sing ora tau turu. Wayang ora iso turu? Apa kuwi? Buta rambut geni. Lho. Bisa buta rambut geni? Lah turu piye engko wedi bantale kobong? Buta rambut geni? Nggih, enten Pandhawa enten Kurawa sing paling sekti sinten? Werkudara duwe kuku Pancanaka. Alah ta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 . Dasa muka. Raden. Lho urung nyebuti lagi Raden kok sok. Lha apa wayang paling sekti sapa? Sing paling sekti mboke buta rambut geni. Lho. Kok iso mboke buta rambut geni? Lah nglairke rambut geni ora apa-apa, coba pacarmu. Nglairke rambut geni ora kemritikmu nggih mbakone. Oh iya ya, wonten kritik-kritik ngono ya. Iya ta ya. Oh iya ya. Saiki aku ora trimo ngene iki, iki jenenge nyepelekne karo dalang. Nyepelekne pripun to? Lha nyepelekne dalang karo dalang mbok tekoni perkara wayang sing paling sekti sapa lho kok mboke rambut geni. Kuwi pertanyaan tidak masuk akal. Ngono kok mbok pamerne warga bangsongane lho. Lah terus jenengan tak bedheki saiki yo. Iya. Heeh, wayang apa sing hurufe terakhir mingkem? M, ngono. Sekutrem. Sekutrem. Cak kene kok. Alah paling kuwi tok jajal 5. Aduh. 5. Wayang sing mingkem, terakhir hurufe mingkem. Sekutrem. Iya, sekutrem neh. Werkudara. Ah, mengo. Janaka. Alah, mengo. Tak wales kok. Ayo, wayang apa sing apa yo enek to, Mas? Oh, gugur sekutrem tok. Lah kok iso? Iso no. Napa? Sekutrem. Wis nge. Wis. Ya. Terus Semar. Semar. Semar mesem. Semar mesem. Janaka. Janaka munda ombo. Janaka enom. Werkudara. Werkudara. Oh. Werkudara 6. Puntadewa. Puntadewa 6. Telek. Iso nesu lho. Trimo nom-noman dadi bocah niku sing gemati. Lah aku nak ngekeki pertanyaan karo kowe ora gelem kalah karo kowe ngono. Jenengan kula paringi pertanyaan. Lho, pertanyaan bab pedalangan apa yang lain? Yang lain. Jenengan piantun kakung lanang wala biasane sobo pawon mboten? Lho, ngewangi ibu nek masak mboten? Nyun sewu, ambak kula dereng omah-omah. Nggih. Cik Joko Ting-ting. Nggih. Wong lanang durung kambun wedokan nggih kula niki. Iya. Iya. Jadi cek Joko Ting-ting kalau tahu. Aku ini cedek wong wedok sithik ndredeg Mas Mio. Alah, tenan lho. Bingung ngono lho. Ya jelas bingung seneng amu Iwan. Rumangsaku. Tapi ya sering walaupun belum berumah tangga sering bantu pekerjaan rumah. Oh, tak tekoni sampean iso. Pawon. Abrakan pawon sak mono kae sing mburi dhewe nganggo M apa?
Ya akeh no. Apa? Magicom. Siji, limo wae rasa oke oke. Baskom. Loro. Magicom. Lah, wis. Baskom. Ah, wis, entek. Magicom. Aku jelas iso. Apa? Magicom. Lah wi tek kuwi mau. Tak isane engko bar tak balekke. Baskom. Baskom. Wajan. Wajan ora mingkin. Aluminium. Sotel aluminium. Kenceng aluminium, sublop aluminium, untumu aluminium. Wesoi tunggale MM mau rumangsaku didelok dipersani warga masyarakat ning bangsongan awake dhewe. Lho, dipersani bapak lurah. Iya. Undangan akeh. Heeh. Kok iso nggur aluminium. Lah timbang kowe Janaka nom. Werkudara nom, atelek nom ya metu. Rumangsaku kowe iki ngene iki dadi apa iki seniman ngene iki nek mbok pamerne barang-barang sing ora mutu ngene iki mbok isin karo warga masyarakat ing bangsongan. Lek sing ora mutu nggon sing ndi? Lah kaya ngono iki apa dadi kowe aluminium aluminium kaya ngene kok madeg dadi dagelan. Lah kaya rupamu wajahmu kaya ngene iki ora pantes dadi dagelan, ora pantes dadi seniman. Lah pantes e dadi tukang titik watu iki. Atotototot. Oh bagus e kaya Janaka ngene kok. Malah Janaka aluminium. Kok iso dadi tukang titik watu? Lah nek pomone aku tukang titik watu sampean napa? Lho, nek aku sekelas karo Pak Lurah no. Aku mau besok rada gede sithik dadi lurah no. Oh lurah. Dalange pantese dadi lurah. Aku ya moh dadi andhamu. Aku sak dhuwurmu. Dadi apa? Nek sampean lurah aku camat. Modele kaya tutuk gula e camat. Penting lah urip. Kowe kok mbok unggahi mos duwe lurah kaya aku. Iya ta. Dadi apa? Camat. Aku mau kalah. Lah terus tak dadi bupati aku. Mos duweni camat kaya kowe. Kowe kowe ora tak kei proyek bosok kowe. Sampean bupati? Ha-ha. Aku gubernur. Sak dhuwurmu. Kowe dadi gubernur? Iya. Gubernur Jawa Timur? Iya. Ora tanggung-tanggung yo. Apa? Aku presiden. Loh. Mau duwe gubernur kaya kowe ora tak kei proyek bosok yo kowe. Sampean presiden. Heeh. Nekno aku dadi udan angin banjir ra karo-karuan, presiden kunjungan kebanjiran bosok. Apa yo enek lho presiden kok kebanjiran? Kenter iya. Presiden. Kenter. Rumangsamu dadi apa? Aku dadi udan angin ra karo-karuan. Ora gelem kalah yo. Napa? Aku dadi watu sing gedhe. Ora bakal iso kebanjiran, ora bisa ora bakal iso kerut karo banyu udan. Lah nyapa? Dadi watu gedhe kok di nggih bendung banyu. Nggo bendung banyu. Nekno aku dadi tukang titik watu. Lah, balik to. Balik to. Balik to. Ngene dadi bupati, gubernur, aluminium. Rumah saku. Kok yo pantese dadi tukang titik watu ngono kok iso. Lah yo iso bali ngene. Lho diguyu karo-karo warga masyarakat kene iki. Ning nek umpama cita-citaku ki yo moh sak ngisormu, Mas. Lho, kok iso? Iya to. Apa? Sampeyan cita-citamu apa? Loh, dalang lurah. Ah, aku beda. Apa? Cita-citaku besok umpamane aku gedhe dadi sabun. Apa enak lho? Iya, menungso cita-citane dadi dokter, tentara, bapak lurah. Terlalu biasa. Cita-citane dadi sabun apa sing mbok kepenginkan dadi ya kuwi sebuah sabun. Sampean ra mbayangne, aku dadi sabun. Ya, terus jelalah sing tuku bocah ayu. Aku arti jaatus. Upama sing tuku sinden. Sinden. Sing ndi iki? Heeh, sing ndi? Upamane sinden sing ndi? Aja kidul dhewe kuwi ngentutan kok. Upama sinden sing nom. Sing nom. Heeh. Iki sing nom-nom iki. Heeh. Terus aku dituku kono arep adus, aku dikek dhuwur, kono lekas cucul, trucut trucut trucut. Lah, arep adus. Heeh, aku yo meneng ae wong sabun. Iya. Terus aku mulai dijupuk dionceki wae banyu sithik templek ne pipi. Mak plek ser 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 ser. Aku yo meneng ae wong sabun. Dinggo sabunan ning rai. Saya ngisor, saya ngisor. Saya ngisor mak grenjel. Aku yo meneng ae. Kok meneng ae to yo? Sabun. Oh iya. Terus mudun rene sret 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 mak godok. Terus lunyu mbombo trucut cemplung WC. Kok iso dadi sabun nggur pengen munggur cedhak karo wong ayu. Iya. Ya nek sing adus ayu. Terus la nek sindene ayu bar sabunan terus metu, sinden pojok dhewe mlebu. Waduh, bosok. Sabun dinggo cawik.
krok. Wah, nek no, wah, alamat bosok. Rumang saku, solawatan. Iso solawatan pra? Nggih, awake dhewe to. Aku mau ngomong ning ngarep agama budaya kudu kecekel, Mas. Nggih. Solawatan. Dipimpin dulu solawatan. Nggih. Sedaya nderek nggih. Iya. Sholatullah hey. Salamullah ala Toha Sholatullah ala Yasin tawasalna wabil hati wa kulli ahlil batari ya Allah sallu ala nabi Muhammad saut-sautan karaku ya. Oh iya iso pura saget tak tes lho nggih wengko iso saut-sautan karaku tak kira rokok sak cepet. Wah tenane tenan apane rokok sing nukoke aku kok lah wis rene kok mengko. Oh iya saut-sautan tenan iso iya. Sing karuan nangel pisan karuan mikir piro bobote bulan ngono Mas. Bae ya. Aja sing cethek-cethek. Ana gendeng digawe apa yo? Ana gendenge digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe daleme Pak Lurah. Jeng. Pokoke Pak Lurah. Pokoke Pak Lurah daleme jos. Luar biasa. Allahumma sholli Muhammad. Sholli wali. Ana kerdus digawe apa yo? Ana kerdus go ada TV. TV gede TV-ne sapa yo? Ala TV gede TV-ne Pak Lurah. Teng. Pokoke Pak Lurah. Pak Lurah pokoke beng iki. Iya ta. Ana kurungan go adah apa yo? Kurungan go adah manuk. Manuk gedhi. Manuke sapa yo? Manuk gedhi gak mrentala muni. Aku seneng tibi yedel Mbah Lurah apa piye? Kowe tekonmu ngono. Kowe iki isto dijak tantang-tantangan saut-sautan. Iya. Sampeyan nek iso. Hah? Tuku kerja saret dinggo apa? Ana kerja nggo ngadai TV. TV gede TV-ne sapa? TV gede TV-ne Pak Lurah. Iya, sitok iki basa kowe. Heeh. Terus. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede manuke sapa basa kowe? Manuk gede manukku dhewe. Ora wani Pak Lurah we. Lah timbang aku. Digedil we. Diterusne. Nggih. Diterusne lho. Iso apa ora? Napa? Lho, iya saut-sautan koyo iki mau. Nggih. Ana dompet nggo wadah apa? Ana dompet nggo wadah gelang. Gelange sapa? Sik. Gelang nggo wadah apa? Gelang lah ya aku ra kru aku. Gelang. Ayo. Gelang. Lambemu kepala untu lho. Gelang. Iya. Gelange gedhe. Iya. Ana dompet nggo wadah apa? Ala ana dompet nggo wadah gelang. Gelang gedhe, gelange sapa? Gelang gedhe, gelange Bulurah. Gelange Bulurah. Oh, wis trauma karo Pak Lurah, no trauma terus gede Bulurah. Wis dibedil to ya. Iya, saiki Bulurah. Iya, ya. Ana tas digawe apa? Ana atas go wadah kalung. Kalung gede. Kalunge sapa? Kalung gede, kalunge Bulurah. Teng. Bulurah. Iya. Wis pokoke trauma karo Pak Lurah genti ning Bulurah. Oke, saiki terus? Iya. Ana gelas nggih wadah apa? Ana gelas go wadah susu. Susu gedhi. Susune sapa? Susu gedhi.
gak mrentala muni. Kowe arep kowe aja rono. Nyapa to? Gao. Lah nyapa? Lah aku koyo oleh-oleh dibedil Pak Lurah neh. Konotasimu iki lho, wong susu mlebu gelas kok. Susu ombenan kok iso. Tuku gelas go wadah apa? Tuku gelas go wadah susu. Ha iki bos. Susu gedhe susu napa? Susu gedhe tak ombe dhewe. Lah, mbok aku njaluk. Wong edan yo, heeh. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Pinggir dhewe kalau ning pinggir kono diduduli wong nonton. Ya paporit tok e, paporit tok e. Jenenge apa iki? Hah? Mary Chandra. Nama to? Heeh. Ya ditanya to, ditanya diparani sik, diparani sik, diparani sik. Heeh. Alah, alah ora oleh nesu, tek-tek-tek. Alah tak ding tak dang ding tak kling tak tung tak dang ding tak kling dang kintung kintung. Kaya ngudang anu ladek entek to. Anu nduk wong ayu memanik pun kakang yayi. Wis nesu, nesu. Iki mbok jarake terus kok. Iki nek nesu do lho. Eh. Ayo malah repot to. Ayo dicekel mikir. Duk Mary. Dirayu-rayu ben gelem, ben lulu. Di tempat kamu ada taksi enggak? Nyapo jere mau dadi sabunku. Cek balik sabun to ki, Pak. Lah kono terus bolak-balik cawi elno ya. Aku suwe-suwe kloloten mbakku to. Aku ya apa ala-alane wong wedok to Mas kok sampean dadi sabun lho ora karo ora gelem karo aku. Ora oleh nesu. Wong wedok nesu mati. Wis maya. Heeh, kene, kene disepoti kanca-kanca Asta Brata. Sing sesuai karo pasuryanku to, Mas. Oh, iya iya to, sepoti to. Iya, sing sesuai. Aku kan elegan, feminim to, Mas. Oh iya. Aku kan wanita idaman itu. Iya, iya iya, yo sepoti. Manuke, manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Buntute sing akeh ulune yen digoyang ser ser adu buntute sik to kok elegan kok cucak rawa to Mas siji siji ayo kanca budal ngaji loro loro ben ora podo telu telu sungkem bapak ibu siji loro telu dimen pinter sekolahmu. Alah ngono to enek parikane tiyas papat-papat ayo kanca padha salat lima-lima ben munggah suwarga enem-enem muga uripe tentrem papat lima enem katok suwe terus tak tekem. Lah apa gak sarungan? Lah engko kentange ketok. Kuwi ora kentang kuwi juwet. Iya. Pitu-pitu yo padha sinau. Pakai men to iki. 8 ben pinter sekolahku. 9 dimen munggah suwarga. 7 udel bodong so ilengo. Alah. Bar katok terus udel. Heeh. Kok ini lho, Nduk. Kok mlompat? Ora oleh mlompat. Cek, Kak. Ngene lho, Nduk. Bengi iki awake dhewe nderekke. Ya sandase. Angel omong karo kowe iki ki angel. Ya aja omong to nulis apa piye? Ngerti dhewe kene iki ra iso nulis. Piye? Dereke pripun Roko Mas Akbar? Heeh. Suwan wonten ing tlatah Bangsongan Kayen Kidul. Nah, Kabupaten. Saderengipun dipun aturaken tetembangan lelagon badhe ngaturke apa? Anu sik salam-salam sik Mbak Meli. Nggih. Ini waktu buat saya ya, ya Mas ya. Amit nyuwun sewu. Iya. Mana rada sugeng dalu Biung Cangek Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Meri. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam juga Mbak Meri. Akhirnya ketemu lagi. Iya, ya. Dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Sugeng dalu sedaya kemawon masyarakat Desa Bangsongan. Dalu Ibu. Inggih mboten ngantuk nggih Bu.
Mboten. Matur sembah nuwun kula aturaken kagem Bapak Ibu perangkat desa Bangsongan Kang Mas. Sampun nimbali Asta Brata Group. Nggih, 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 nggih. Nek umpama ora ditimbali jan rugi. Saya rugi. Ya awake dhewe ta ora ditanggap. Oh iya iya. Ngaturke panun ugi anu kagem Pak Lurah. Bapak Kepala Desa nggih matur sembah nuwun. Pak Supardi. Bapak Supardi pinarake. Oh niku nggih Bapak Segeng Dalu matur sembah nuwun. Ndi ta? Ora. Ndi? Aku lho piantone lho lenggah ning kono kok. Kono ta? Nonton saka proyektor. Oh kasido. Ora. Nek kene berarti. Ora sinan berarti aku. Nek kene iki enek Iwan. Oh malah Iwan. Lah Bapak Kepala Desane engkang pundi, Bu? Anu. Pun kundur. Nek ora. Nek nampi tamu saking tamu. Oh, Bapak Kepala Desa ngapunten kula kinten jenengan pinarak dateng ajeng mriki. Tamune kata. Sekendali kakean Ibu ugi. Ibu sinten lho? Ibu Kepala Desa. Oh, wonten ta? Lah duka. Rumah satu. Mestine selalu berdua to. Heeh. Ngaturke sing gumyak dhisik Mbak Meri. Iya. Contone. Heeh. Ki ana pamundhut. Nggih. Ah, memanik. Nggih. Pupu sing nelongso. Yeah. Caping gunung yeah. Lali janjine. Niki nggih kula ngaturaken kagem fans-fans ingkang mirsani dateng dalem yang ada di channel Asta Brata Group matur sembah nuwun. Apapun yang diberikan kepada Asta Brata kita berterima kasih, semoga bermanfaat. Amin. Dan amin. Juga menjadi ladang pahala buat jenengan-jenengan sedoyo. Oke. Okay. Ya masih aku yang mengdongak nota, aku jarak kebagian apa-apa. Terus dikirim. Enek sing dikirimi kain beberapa meter aku yo gak bagian. Enek sing ngirimi bunga ngene iki aku yo ora bagian padahal mie ayam lo tak tukokno iki mong. Iya. Rencana engko enek sing ngirimi kain kowe nduk. Tenang lo Mas. Aku ngene iki merasa tersanjung iya. Aku lo jane iki aku iso tuku dhewe tapi kan jenenge wewean. Sedulur, sedulur. Iya ngono cindra mata. Eneng wis dititipne aku kain mori. Ya yo ora apa-apa timbang aku sok men tuku dhewe. Ora apa-apa. Ora lek nesu. Mbak Meri. Dalem. Upama ngaturne caping gunung masuk enggak? Ya. Ya dimasuk-masukne to. Buyu buyu buyu. Maksudte barang buntet kok. Oh iki. Dibawani nggih. Kita njaluk lagu to Mas. Wong pengibot tak njaluk lagu. Alah alah tak kira lah Bapak perang. Sik to. Sutreski klambine ijo blangkone lek kok raine padha laku. Niki riyen, niki riyen. Napa amit amit nggih. Pak Kades saking Pak Kades. Saking Pak Kades. Oh nggih, Bapak Kades matur sembah nuwun Bapak Kades. Jenengan ngersakaken setya tuhu nggih Pak Kades. Tembang khusus kagem Ibu Kades napa kagem kula? Alah alah alah. Nek ku opo lho. Menawa nek kowe iki lho nek saya menyapa terus beliau terketuk hatinya ngono lho. Kudune kowe iki ora diwehi tembang. Lah piye? Tahlil no. Kok iso? Ya berarti ya ora apa-apa didongakno. Iya. Saman sampean gak tak tak tahlili ta. Oh ngene lho Nduk, sing tenang. Umpama wong awake dhewe menungso iki kabeh lak antri to Nduk. Saman menungso. Umpama pitung dinane besok aku selamat ana. Wayah patang puluh ya aku ya kenduren ono. Oh. Wayah sewu ne ojo mbok kendureni. Lah nyapa? Kowe nusulo. Labemu. Ya, ngaterne setia tuhu permintaan Ince. Request dari Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa okay. Matur sembah. Iki tiba wani iki gandrong lho Mas bawane. Oh iya. Mas yo sampean mau dadi sabunku. Aku tetep tuku sabun cair aku. Aduh. Lanem blenyek. Heeh. Dibawa sapa? Mas Miono. Iya, no. Gandrong lho. Saya ditata sik lambene. Untungnya didelepno to aja kemajon kuwi. Ewuh heram. Tak tok meneng. Agustusan iki aku panjat pinang juara satu. Hadiah apa? Liyane padha keplese oli aku ora. Kok iso? Saking nganggo untu no. Celak celak celak. Tapi sak menunggu iki aku kewirangan kok Mas bidang iki. Tuku tiket sepur neng stasiun, ngelongke duit neng loket tangan urung teko nggon untu mecahke kaca. Rumang saku. Makane aja gawe ra iki. Mbokon go ra endi mesti tok rong garing. Ya. Padep rene Mas Mio. Digandrung. Ayo sing menghayati. Sama sing menghayati iki aku tok-tok mene wanita idamanmu yang kamu idam-idamkan, yang kamu impi-impikan, aku anggapan wong ayu. Alah. Nyekewes ae. Ya. Pami sepira iki? Nyun sewu Mbah. Nyilih wae kuwi ora apa-apa ya? Ora apa-apa, ora apa-apa, penting pelok. Ngapunten Mbah Tarkon, Mas Mei ora dibudhek. Heeh. Heeh.
apa mi? Ya ampun suara temen jenengan wis mantep wis bagus suarane api. Ya ampun idaman tenan lho. Urung nyuara kok. Ya. Pamintaku. Pripun Kang Mas? Nimasido ase. Iki pomone wong mirsani jaman biyen ngrungokno ning radio mesti biyo-biyo mesti sing nyuara ki bagus ngono lho. Dene saiki usume YouTube. Heeh. Dadi koyo piye ngono ra mentolongi wasi. Sabar yoyo. Langit sumilak kebakar tika kasemsem jroning nala tumungkul samyon dedonga ya wong dinen awake dhewe bisa mulya. Senadyan ala rupamu ning sastramu kuwi lho Mas aku iki sing marai kan. Sastrane alane kuwi lho. Terus tekan dinge Bang Songan. Atur. Nimasi doase. Hato trunto tansah saking menghayatine sampai keblegok reruntungan apa iya to Kang Mas deleken disawang sangka dodoan nek sing ngerti ngono ya kaya wong pacaran sing ora ngerti lho kalau Mbak Mary arep mbok batang. Ya ora to Mas, senadyan sampean rupane kaya ngene ya panggah tak gateni lho Kang Mas. Ora ono. Iki tenaga ati banget ya pinter ngaji. Oh iya. Nggih, wong barang aku masuk angin wae diyasinke. Ya tegese ben sampean gak tersiksa masuk angin iki gak penak lho Mas. Iya. Nek budal ya ndang budal ngono. Atoro. Hato trunto tansah reruntungan hing sarina sawengine. Kang Mas Meo datan kinggang sarambo. Nek kadung ini angel jeplake. Kang Mas Mio. Grimis. Kang Mas Mio, cinta kita direstui oleh langit, Kang Mas. Buktine apa? Ono grimis, Kang Tumete Mas. Tumete sing toyo minongko kateng rejeki sedaya masyarakat wonten ing tlatah mriki yondo. Amin. Ya nyingkir, mboten napa-napa. Hujan masih air. Napa teh panggung sedaya mboten napa-napa, Mas? Malah kok buak. Eh lah ngene ombo ilang masuk gak mau berbagi. Terus lamun sepira? Lamun ado caketing ati. Yen cedhak tansah mulat. Sido ase tubu. Napa leres to Kang Mas tresnane jenengan namung kagem kula Kang Mas. Pindo mimilan mi ayam. Hey, mang wis. Mintuno. Pak Mintuno bakul mi ayam. Oh iya. Ayo nimas bareng hanet tepi wajib. Situasi perayaan luar nganti koyo manuk kena pulos cinta ikuti kapak-kapak ke manuk tunut tunut monggong dilancur resno iknyo jodoh nganti tutup. Sing teri, ojo dadi ati
monggo langgamipun. Padah. Memang guru anu to. Kersane kral. Pemanasan. Oh iya. Tetap semangat nggih Hasta Brata. Oh, semangat. Jelas to yo. Semangat. Kibote sutres sih bakal semangat. Iya. Lho iki gak mujar to iki. Lho lho. Oh, Mas Tres sok ya ampun yo sepurane wong Mas tak kira Mas mujar lho. Lah ketoke putih ya rodokan. Abi. Yuk. Buka celok mawon nggih. Aku kang setia satu. Rono. Aja mlayu rono. Hah? Rapi nak. Tak kira kuwi. Bisa kempul padake. Tak kira ngiyuk. Sawangan to delok madhep rono. Piye lho, Mas? Ora masamu. Jajal wani kabeh ngene iki sinden konokno. Ayo mani pra. Mani pra ke? Syukur we. Ya mani man luweng kosoki sabun. Iya, Dik. Oh iya. Balik sabun. Sabun. Yo. Mudun. Tembang setia tuhu mugi-mugi niki minangka katresnane Bapak Kepala Desa dumateng masyarakat warga masyarakat Bangsongan. Bangsongan. Amin. Ngaten amin. Mbak Lurah. Yuk, lanjut. Mugi antuk berkah. Masyarakat Bangsongan ayem tentrem guyub rukun selawase. Amin amin ya robbal alamin. Penaki Mbak Meri Mas Meo Kang Pak Canget Yuli Bu. Walah galo galo. Aku kang Thank you.
Tapi penting kas ki, udane penting kas ki kata sih. Pun, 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 pun. Wes gowo Mas Mio mesti terang. Terang kene kaya cok bakal nggih. Cok bakal ndok sitok iki. Eh, mbok padake sangklin. Rumangsaku, yuk. Telas ke? Mugianto berkah Widi. Si Mbak Mary. Iji matur sembah nuwun Pak Dalang. Sampun matur sembah nuwun Bapak Kepala Desa. Nggih kalian Ibu. Ibu. Oke nek kondur pamit lho nggih. Lah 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 lah. Kowe lu dapuk opo? Wis. Iki enek tulisane. Piye? Piye piye piye. Mbak Mary. Engko tulung sampean ning nguri sedilur. Oh nggih, Pak. Nyapa? Nyapa to, Mbak Mary? Sawangen. Piye? Enek gambare montor. Di to? Oh, minggo. Matur sembah nuwun. Iya, sami-sami. Duduk dulu Mbak Mary. Heeh. Nah, jan tetembangan lelagon Banyunan diaturke. Masih banyak Mas Mio. Nggih. Heeh. Iki uga ana sing nyuwun. Nggih. Iki saka Sutresno utawa pecinta Sanggar Seni Astra Brata yang selalu mengikuti. Nggih, nyuwun memanik kalian pupu sing nelongso. Memanik kalian pupu sing nelongso. Tak golekne sing rada. Oh iya iya. Bobot. Iya. Mbak Rara jumeneng Mbak Rara. Iya. Spot isih, spot isih no. Yo. Wah. Mbak Rara yang joget gurung ini tak neng mantep, ini tak neng sepayung lek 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 lek. Anu rodok di selah alon menikah Mas Dalang. Oh ngono. Amergi posisi sedang ngendut. Masa tak? Iya tak Mbak. Batan. Lek orang. Lek jari ini ngendut. Ngendut ini mas. Ngendut ini. Ini apa ini jenis ngendut toh? Nah, ya. Orang. Aduh. Lek sing sing neng WA ke sindene sitok ngendut ke sopo? Ini lho Mbak Wi ini lho. Wah lah. Lemeh podo. Peh. Duh Lara. Niki kalau wau wancini pun tetembangan lelagon dawuh sami pun Mak Cangik Yulimbu. Nggih. Sak deringipun tetembangan lelagon ka aturaken badhe ngaturke apa no? Heeh. Donga napa no? Nggih. Semoga warga pundi bangsongan sehat selalu kathah rezekine. Amin. Amin. Semoga anu sing duwe utang ndang lunas ya Mas. Amin. Terus sing sekolah ndang lulus nilai bagus. Amin. Wis pokoke sing ngapi-api ae Mas. Iya asli Kediri lho Mas. Oh ngene to. Heeh, Kediri ndi Mbak? Kula kota Ngadisimo Mas. Oh Ngadisimo kota. Jenengan ate teng kota to? Kota Kediri? Ya tahu. Tahu pasti ya. Lewat-lewat. Lewat. Heeh. Nggih, kantor kae memanik ya. Iya. Nggih, memanik. Kowe ditabuhi gamelan apa genset? Tabuhi sampeyan piye, Mas? Iya. Nganggo lambe sapa ra memanik?
Anggur gebres tok. Kalau untu e. Memane ya Mbak Ra. Oke, kantor. Ayo, gayap garap sing gayeng cok. Gayeng garap sing. Garap sing gayeng. Memane coba kaya ngapa? Yo, Asta Prata bersama Mbak Ra. Cara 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 cara. Segur. Yo. Aye. Yeah.
Mas Mio, kita juga patut berbangga kepada Mas Bupati yaitu Mas Dito. Mekaten. Nggih, 4 program niki titipan prioritas Mas Bup tahun 2024. Nggih. Nggih menika pendidikan, pertanian, infrastruktur, kang sarta kesehatan. Nggih. Sudah banyak program-program yang sudah terrealisasikan. Alhamdulillah. Termasuk bandara juga akan nggih, alhamdulillah. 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 Nggih. Yo, saiki musike, Mas. Wah, jan genti gong atom. Wedeh, gong atom. Lah niku wae sing perunggu iki gong atom. Atom, heeh. Pupu sing nelongso. Nggih. Ingkang ngaturke? Heeh, sing kakung Mas Heru yo. Mas Heru. Sepati Mas Heru to. Ya. Selamat malam Mbak Cange, Mbak Limbu. Ini ada permintaan pupu sing nelongso. Permintaan dari siapa Mas Heru? Mbak Ayu di Hong Kong. Mbak Ayu di Hong Kong minta pupu sing nelangsa. Sama Mbak Sinta. Oke, Mbak Sinta ayo ngaturake pupu sing nelangsa. Iya, pupu nelangsa. Iki engko yo iso nyanyi tenan po. Enggak. Aku ning kene tepuk bawang. Wis rasa mbok loro yo apa-apa wis. Engko nak apik yo. Engko kowe engko bagian lanang apa wedok? Wis rasa nyangkem, rasa nyangkem. Rasa nyangkem. Pisan-pisan sin. Rasa sowan ning jar iki. Aku ngesane Mas Heru ning dindi ditukari ya to Mas. Wis rasa gatek kuwi wis rasa nyangkem ning kene. Angger palaran yo iso. Iki kok bagian ayo terus wis rasa wis batang ora rasa dengkep aku males males gegeran ya wong loro iki. Monggo Mas Tris. Aku tak ning tengah benar. Spesial buat Bayu Hong Kong ya. Ini dikasih lagunya. Yo, langsung sing mantu ning kono iki. Eh ajudane nggih. Sing iki ki Mas wis tak paringi lho ya. Rasa untuk tagih lho. Sinten Mas? Dipilih kantil gindil gindil. Yo, dioglek. Dek ada, dados. Hey. Yo. Ada Dek Sinta. Pupus hatiku. Pupus ya artinya apa? Hancur. Tenang korang. Iya. Duet ya ini ya. Iya no. Songan kain kidul Kediri. Iya. Kowe rada rono sing atuh. Dadah. Iya. Geneng ngopo sipatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku. Madot ke wong liyo apa rasa tresnamu saiki wis beda koyo
sing jawabke siramu beto ati beto lambe. Baisan gayu lintang ingang kosong kowe tengko gawe loro marang tresno. Buat Mbak Ayu bahagia selalu Mbak. Dina mau meyo mong. Amin. Lekene konoke. Oke, terima kasih Mbak. Agek nyumeti bos. Eh, matur sembah nuwun Mas Heru. Dina cah. Eh neng kene lho. Masalah raketok kok kene. Nggih. Yo, ngaturke terakhir go balekne rasa ning gamelan. Ngoten. Yo no. Lagonipun sing dereng. Ayo Beatrice. Lho iki sing urung akeh iki. Lah yo ditekne kabeh. Oh ngoten. Nggih. Pol Mbak Dwi. Semua bayar, yang belum yang belum ya. Ya. Jemenang. Ayo spot iki. Ya. Hey. Apa bertiga. Wah, lagune seragenan ninggal katresnan ya, Mas. Ngatur. Ditutup, heeh, nggo balekne rasa ning gamelan. Bersama Mbak Enggar, Mbak Dwi dan Mbak Beatrisa. Mbak Neo. Ya, yalah, alah. Enggak disebut barang. Aku ki nek pomo wedok meteng ngene. Iya. Ayo. Yo coba kaya apa? Ninggal katresnan. Yo cara seragenan. Seragenan. Yuk, dados. Hey!
dalem. Perkara lelagon liyane disambung ning 42 402 gara-gara nggih. Aku tak nerusne lakon riyin nggih.